Ya, lur. Ki aku karo Mas sapa Marmin, Sanif. Sanif. Nah, iya. Tak jaki ning anu, Parangwedang karo Mbak Sunarni. Mau pengen tak jaki ning desa-desa ning tak ceritani Parangwedang Banyupanas kok kepengin mampir. Nah, iki mbiyen Pak anu apa? Iki di apa di rumah karo Keraton Jogja. Oh, Iki. Ana lambange iki. Nah iki simbole nganu logo of Keraton Yogyakarta. Oh. Nek rumah keraton. Bisa. Ya. Hai. Sumber air panas Parangwedang. Betul. Lah ning Sunamo sawo niki ana. Iki legi Pak, enak iki. Di Cipono sini kae. mak ngono ya. Ini mau sitoke ngono. Ayo. Legi, ya ta? Iya. Aja sak kulite jerone wae. Ya ta? Mau sitoke isine tak jipuk arep. Lah, jaman cilik aku dolanan ngono kuwi. Kau kecil terus digo. Mbak dibuat nang ndi. Wah, gini. Enggak isine Oh, isine. Oh, iki, Boy. Iki. Iki, Iki. ayo. Iki lho, Pak. Nah, iki. Nah, iki iso ditandur ning kono, Pak. Iya, tandur ya. Nah, nek mbiyen wit sawo, Pak Sanip. Iki dienggo telik sandi. Telik sandi ngerti ra? Ora. Jadi kanggo tondo nek sik duwe wit sawo ngene iki sik kerabate Keraton Ngayogyakarta. Oke. Ngono to. Dadi mesti ditanduri sawo ngene iki. Ceritane ngono kuwi. Tandur iki. Iya entar ditandur iku. Iki lho ning Sayen kan ning Surnamo ora ana wit sawo iki Pak Sanip ngopeni. Ngopeni iki tandur. Entuk warna-warna jenenge. Iya. Sopo ora seneng? Wonge wis itu apem bulno makane anteng. Kurang ajar. Ayo oke. Nang dhuwur. Hei, lur iki. Tak jaki ning anu Bukit Paralayang, Parantritis. Karo Mas Marmin, Mas Sanip. Karo bojone kae ning mburi kae. Nang Jogja jake munggah nang gunung. Tak jaki bukan ning gunung. Wis pengkong mlakune. Tapi view-ne apik to, Pak? Iya. Kayak gelem. View-ne apik to. Oke. Jan ganteng. Ya. Oke, tak pesen gini Pak. Nah, gue gini yuk enak toh Mbak. Oke. Ini Mbak. Tak leboke YouTube ya Mbak. Oke. Saya dulu akeh. Pak. Kisen. Kisen mantap video di sana. Ini Paralayang. Dan mungkin nak pesen tiga nih Mbak. Ada pesen kopi mengawan apa? Api toh. Logi. Nek kan dhuwur ka restoran, Pak. Public Hill kae. Iya. Nah. Ya. Hah? Iki. Lho. Nek neng Gayana gunungnya neng Yondang Buri Pak, neng sik Cerak Brasil kono. Ora nang ngarep gak neng nang Ngarep alas. neng Buri to padha Suriname to? Iya nang Buri ya. Sik Cerak Brasil ya? Iya. Cerak Brasil. Kae mau nek neng hotelnya kono kae. Sik putih kae. So. Kae cek digawe barang ngene. Heeh. Gawe hotel anyar barang. Iki lho ning Bukit Paralayang, apik to view-ne. Wah, aku mau lali ra nggo drone, nek nggo drone apik kok kene ya. Drone, aku duwe drone to. Oh, drone ya. Ya. Ya nambah drone mau rapi ya. Iya. Lur nek dolan ning Bukit Paralayang menune akeh banget komplit ya, arep mangan sembarang ngono. Iki penere ning Wetan Parantritis dadi munggah gunung. Iki nganggo tripod ku wae, Mbak. Iki iso tak copot. Wes. Eh? Ngeten mawon.
Ora. Heeh. Sanep ning kene golek wowoan lho. Ning kono ora ana talok barang ora ana to, lho. Enggak enak Itu? di sini. Oh, iya. Arep ditandur ning sayen ngono. Tandur nang kayen emen. Kayen. anu, Kayen apa sayen ning ngaran? Kayen. Kayen ya. Tulisane nganggo si to. Nek kene le maca dadi sayen ngono. Ana neh Pak ngono sik ro ngono ki woh iku lho. Tak golek nang isor. Oke, ya, kena golek kono. Ya jebule sayang. Awas awas Pak, hati-hati, hati-hati ya. Hati-hati. Awas ya. Nah. Iki nganu ning Ya. Bukit Paralayang. Lho iki aku karo Mas kanu Sanep. Mapit Sanep, Kang Marmin. Wonge cerita, biyen wis tau tuku, bener lah tuku wajanku. Tuku wajan mbek tuku lumpange. Neng dile Lumpang tuku. cilik, nang Indofair to. Tuku wajan loro gede, cilik siji, Terus lumpange barang siji. Karane tapi siji saiki wis tugel. Anu nih. Kanggo nutuk nganu. Wow. Ora anggone kok dinggo. Tuku neng ndi mbiyen? Nah, Indofair Ya. Mbok tahun piro? Iya. 6 tahun atau 7 tahun. Lho iki. Aku Sak durunge corona berarti. Iya, Durung betul. corona ya. Mbiyen aku tuku dodolan Pak. wajan lumpang ning Suriname lho. Iki salah satu customerku iki. Saiki ketemu ning Indonesia. Ketemu nang Indonesia. Emang nggone ning Kayen ning France. Nah, France Guyana, dadi penere wetan Suriname. etane Suriname ya persis. Tapi sing nggone anu, iki sing nggone France. Prancis Ya. ya. Duite euro. Jadi Euro, ya. moro gede tinimbang ning Suriname. Nah. Suriname duite saiki sithik banget. Saiki cilik metu meneh iki. Ya. Moko ngatuite male 47. Oh iya. Euro Wih, male 47. mantap. Jenengan kenal Mas anu to Budi? Mas Sanep? Internet. Internet lewat Facebook. Oh alah. Wah, ini kan batinku niki tiyang India nggih. Batinku wong India. Kayak kayak wong India ya. Maksudnya wah, kira kan fotonya kan anu nggih. Sudah kan. Lah boten demen tiyang India, Ya, ya. tibane kok wong India kok ngomong Jawa. Jawa ya. Tibane wong Suriname wong Prancis, wong Ya, Jawa. nggih, kene-kene Mas. Nah, iki aku pesen mendoan karo gedang goreng. Ya, neng anu neng Bukit Paralayang. Tahun pinten kenal Mbak? Tahun 2021 ya. Seneng. Pak pun sekawan tahun tak niki. Oh, 5 tahun saiki ya. 5 tahun tak niki. Ya sampe lah. Aku melu seneng ya foto-foto ketemu wong Jawa. Nggih. Beda kontinen, beda benua nek cara kene. Bisa ketemu neng kene. Ya ta, iso campur wong Jawa-Jawa pala penak ngono iso omong-omong. Ya. Kenapa pengen di bojo wong Jawa? Mas. Ken biyen aku senenge ya wong Jawa. Mergone ngapa kok pengen di bojo wong Indonesia? Ya sajane ya maune bojoku sih wong Suriname wong Nah, Jawa. ya. Terus pisahan, terus duwe kanca Jawa. Terus ora dadi golek sitok sing ora ado. Ora mesti ana kowe mesti duwe reason, duwe alasan. Alasane ngapa kok pengen wong Jawa Indonesia ayo. Apem. Ora, pengen ngono ya, pengen ketemu karo srawung apa sambung meneh karo simbah-simbah mbiyen to. Buyut-buyute. Mbiyen to. Kowe mau orang sambung mbek buyut-buyute. mau cerita ning montor nek kowe pengen sambung karo buyut-buyute meneh men ora bisa meneh. Tapi ngurung temu sedulure teh. Ya. Di Bandung mbek Jawa Tengah. Iku generasi kepiro to, Mas? Aku papat. Oh ya Sampai wis. aku suwe. papat. Ya suwe ya. Iku rada angel nek golek Angel, ya. generasi papat nek sik Generasi generasi nak ketelu. buyute je urip bisa ngomongi. Iya to. Bisa nemu. Biyen ora diceritani ngono. Ora ceritane mbiyen urung eneng iku Facebook iku. Nganu ora ngerti. Dan golek jenenge Sanep, wong India akeh jenenge Sanep, Hmm. Filipin Sanep, Sumatera niku gak kathah jenenge Sanep. Nang kene iku jeneng anu to Sanskrit, Sanskerta. Dadi basa Sanskrit. Dadi nek Sanskerta niku basa dadi mother of language of Indonesia, terus apa Thailand, Tagalog, terus apa iku India iku mother language-e Sanskrit, Sanskerta. Nek cara English Sanskrit, basa Sanskrit. Lelek yang Sumatera yang Batak niku kan rasik
sak mengedon mesti tasih enten. Nggih niku family name to. Nggih, family name niku asik. Biyen nggih wonten Jawa nggih, tapi terus nggih niku mergo kena napa niku alkulturasi budaya to, kelebonan budaya njaba, kultur saka njaba dadi jenenge campur-campur, Mas. Iya. Tapi nang Bandung aku ira family sane PJN. Isih ana ya. Oke. Nang ngaku tak golek nang Facebook anu. Ya iku nang apa Google tulisi omahe dudu Mbak. Oke. Ya. Ya itu. Mas sayang iso ndelok. Delok ning arsip, Mas. Engko ketemu kaya si Pak Palas, ngerti to Palas? Ora. Mirman Palas iku ya wonge populer ning Holland. Wingi dhek goleki ning anu Cimalaka, mergone dhek ngerti maca saka arsive saka apa Netherlands, arsip. Iku asale saka Cimalaka ya mung ketemu desane wae, tapi dhek wis ora iso nemu susure. Tapi aku ping pindho goleki sedulur saka Sunamon Indonesia, ping pindho iso ketemu. Pak Salimin Kertokalya karo Bu Rukayah karo sijine meneh wingi sapa to saya ketemu lagi. Kok buyutku kok ibuku. Lali kene. Ana jeneng desane biasane ana to ning anu ning arsipe. Ya nang arsipe ana ya tahun piro teko. Mbak butuh kapal nomor piro. Sim. Sadurunge rondo Indonesia Merdeka nggih. Dijak konsul. Oh, kuwi sadurunge Indonesia Merdeka to nggih. Niku ke taun 890 ana. Nggih, 1890 dipun suwe banget. Nah. Lha iku gumene ya akeh sik simbah-simbahe do ora crita to, Mbak. Iki mbiyen saka ngendi ngono. Mergo saking sedhihe nek menurut critane. Ya mbiyen marai diapusi to wong. Lah ya susah to terus bekas crita to. Nah, nek ora diapusi sedulur kabeh ijo nganu apa sisa cerita ya. Cerita. Kowe ngerti mbiyen le ngapusi piye ora diceritani? Ora. Nak sing nom-nom diapusi, ayo rene kerja mbak sing wong biyen ngomong. Ngomongnya sing tua-tua iki ngomongnya aku teko to. Sing wong sing ora duwe bojo ngono, nom-nom cilik-cilik. Ya rene tak kei kuku ngono, kono nang anu akeh mbak aku terus tumpake nang kapal terus ditutup nang ngono. Ora bali-bali. Ora bali meneh. Ya melaske ya. Melaske mbiyen. Ya, tapi nak buyutku aku ora tau teko mbiyen. Aku ora ngerti to iki ya. Teko-teko ngono. Bapakku ya ora tau ngomong iku. Oke sik ngono kuwi sik saudara gelem crita. Nek